wabarakatuh. Kawilujengan soho kabagas warasan mugia tansah kajiwa kasalira dumateng panjenengan dalasan kula. Dumateng para sesepuh pini sepuh ingkang dahat kinabekten, dumateng Bapak Samino minangka pangarsa Kalurahan Mlilir ingkang satuhu kinurmatan, dumateng Bapak Wahid minangka pangarsa RT Gangsal Kalurahan Mlilir ingkang kula hormati, saha para kadang warga masyarakat Kalurahan Mlilir ingkang bagya mulya. Saderengipun adicara menika kawiwitan, sumangga kula lan panjenengan sedaya ngaturaken raos puji syukur dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring kasarasan saengga kula lan panjenengan saged kempal wonten adicara tradisi nyadran kanthi wilujeng. Salajengipun kepareng kula Febi Ardian Arfah ingkang kapiji minangka pranata adicara badhe maosaken menggah rantamaning adicara tradisi nyadran ing enjing menika. Wondene urut-urutanipun makaten. Adicara ingkang angka sepisan inggih menika pambuka. Adicara ingkang angka kalih inggih menika pambagya harja. Adicara ingkang angka 3 inggih menika tahlil. Adicara ingkang angka 50 inggih menika mauidhah hasanah. Adicara ingkang angka gangsal inggih menika kembul bujana. Adicara ingkang angka 6 inggih menika panutup. Makaten menggah rantamaning adicara tradisi nyadran wonten ing enjing menika. Sumangga adicara wonten ing enjing menika kita wiwiti kanthi manengku puja ateges dedonga jumbuh kaliyan kapitadosanipun ingkang rinaso. Manengku puja kawiwitan. Mugi-mugi kanthi waosan donga kala wau adicara tradisi nyadran menika saged lumampah kanthi lancar. Adicara salajengipun inggih menika pambagya harja saking Bapak Samino minangka pangarsa Kalurahan Mlilir. Wekdal saha papan kula sumanggaaken. Matur nuwun dumateng Bapak Samino ingkang sampun paring pambagya harja. Adicara ingkang angka 3 inggih menika waosan tahlil ingkang badhe dipun dherekaken déning Bapak Pujiyanto. Wekdal saha papan kula sumanggaaken. Matur nuwun dumateng Bapak Pujiyanto. Mekaten waosan tahlil ingkang kita waos sesarengan. Mugi katampi dhateng ngarsa Allah Subhanahu wa taala. Amin. Adicara ingkang angka sekawan nun inggih mauidhah hasanah ingkang badhe dipun asta panjenenganipun
Bapak Darminto. Wekdal saha papan kula sumanggaaken. Matur nuwun dumateng Bapak Darminto. Mugi mawidahipun saged dados tambahing seserepan kangge panjenengan sedaya dalasan kula. Adicara ingkang angka gangsal inggih menika adicara Kembul Bujana. Kaaturaken para rawuh saged ngandharaken tumpeng saha uba rampinipun. Salajengipun sumangga dipun ngrahapi sesarengan kanthi eca lan sekeca. Monggo kita wiwiti kanthi dedonga sesarengan. Nyuwun pangapunten, mboten ateges ngirangi kanikmatan anggenipun panjenengan sedaya ngrahapi pasugatan. Anamung adicara dereng paripurna. Pramila adicara badhe kalajengaken. Adicara ingkang angka 6 inggih menika panutup. Sumangga kita pungkasi adicara tradisi nyadran menika kanthi dedonga miturut kapitadosanipun ingkang rinaso. Kasumanggaaken. Matur nuwun. Para rawuh ingkang minulya, mbok bilih cekap semanten anggen kawula ndherekaken urut lampahing adicara tradisi nyadran menika. Wonten galap gangsaring atur ingkang kirang nuju prana, kula estu nyuwun agunging Sih Samudra pangaksami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.